Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini ndak nih kipas angin, guys. Kipas anginnya rusak. Musimnya musim sumuk, musim gerah. Diingi ya sewengi udah hujan. Tetap ya kipasnya rusak. Adem nggak sewenginya. Nah, tong-tongan. Para dina-dina sumuk terus piye? Kipasnya rusak. Ini ndak nih kira guys. Gila. Ganti anyar. Nah, iki tukang servis iki andalan dhewe, guys. Iki kanca dhewe omahe Desa Palur. Nek sing kuwi silit dhewe gantine sing gawane piye ae mendingan. Tutupe diakali dhewe neh. Kurang tet ndak? Kurang plek. Ngene nek pengen nge power bisa. Wes silakan datang saja ke sini ke rumahnya. Nggone Mas Prastio utawa Mas Ponyo. Batang TV pirang-pirang bosku, ajan ra umum. Kok siji lho kok. Lah sing plek kan siji to kuwi. Mending wetone asline kuwi ya. Ya asline kuwi. Oke lur, pemasangan parabolanya. Pasangan penutup. Tutupi dipasang, guys. Terima dandani TV. Serba elektronik bisa. Sing ora kena didandani, kena diakali. Penting empan. Pasang baling-baling. Mbahote malah kebalikan ya nyonek ngono. Sangke apa le? Wesh. Ya sis tenan ra. Wesh, wes sis coy. Domong. Mesine anyar. Ibarat motor ini bore up ya. Bore up ae ganti wae Tiger. Cuk. Ini sis pol. Ini nggo bengi saat tidur nyenyak. Masih sendiri. Ya guys, kandang ya penting dibantu like, share dan subscribe. Matur suwun sing sampun subscribe. Wes nyo share sih yang ngono, diingeti wong dipayu ingko. Ada lah dipasang penutupnya. Sepeda itu ku anyar dong. Sepuluh ganti anyar berung adek. Kayak yang kurung nudok tanpa di anu lagi. Tanpa di bawah lagi. Ayo kawan yang nunggu ya guys. Kayaknya Mbak Yul bakul nusuk nasi goreng ya? Iya. Ini apa TV ini? Bongkol. Titar nih ini ya? Ngarep ya. Nggak gelem aku kah juga. Ya mau repot tadi kan? Benar nak repot tak? Kok juga mau gelem ya? Gak. Kayaknya enggak kan? Repot tak. Kurang nutup. Yes. Beres. Nah, ngeren lo TV so ngeses guys. Kipasnya kena guys. Ngeses so yang ini. Lintang deh. Hmm? Lintang baru warah.
Intan ya? Oh, Intan ada yang si jam? Terus kena kelihatan, menawang kan dulu YouTube-ku. Ngunungi bantu di subscribe ya, Mbak Intan. Wes, terus-terus sih dinyang wong iki tenan. Misi 1 sudah berhasil. Iki sik tandone kipas sik pira nggih sing rusak ya. Beres. Kipas lur.